Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena di terawih apa gitu? Di Arab Arab sholat Id ke Idul Fitri. Sholat Idul Fitri ya gitu. Putri-putri ini kan. Monggo Pak. Lah kok iso mandiri ning kono to? Berkatku gak tak cangking lali. Iya kan? Lupi yo. Kelambimu iso kecilikan lo Ji. Gak kelambine iso kecilikan mu Ji. Kowe milih sing gedhi Ji. Apa ukurane? Engko nek betat piye rese? Nggih. Oh ngono ya. Wis tinggu. Ngono kuwi kowe nganggo cangklek Ji. Ben gak ketok. Lah kowe ra gelem nganggo cangklek. الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله ولا نعبد إلا Kudur-kudur. Apa lho, Pak? Stres. Kudur-kudur ya. Wir. Ndak tau. Apa tak kudur-kudur? Apa? Kamu neng di. Ya takoi. Mah rawani. Iki takokno ya. Rawani, Mas. Iso rawani iki lho. Ki piye? Dia tak ngono kanam. Gawani-gawaninya. Ya takoi dhewe kok. Iso rawani lho. Sorokan uduneh berarti. Aku urung udu. Jinya sih, kon nakoki kabeh kok. Kon nakoki kabeh. Piye? Kon nakoki kabeh kok. Kon nakoki. Yo aja kowe. Iki lho, diwakil kadengan Abah. Abah diwakil. Apa Bah? Apa Bah? Iya. Abah. Rame ya? Rame Bos. Ya, rame iki ya? Jerewe posone. Posone tutuk ora. Ya wilo tutuk. Ya wilo tutuk. Lah wilo kewajiban ya. Ono Bos. Kewajiban. Ya. Pak Joko Bos. Ki Gus Joko Bos. Gus nek bodo tok ya percuma to. Lah iya Gus Joko. Gus-gusan iki, Gus-gusan. Iki Gus-gusan Bos. Kita tak dulu isi Pak.
Halo. Bos, bola nih sekolah lagi. Biasa di sekolah lagi. Masa bolos. Ini barengan sekolah. Pondok bluke kabeh. Waduh, bluke. Lah ya. Kowe aliran jumbo kabeh kowe. Pencimpatan untek. Pencimpatan untek. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Iya nek kuping nek sing iso nduruk sitok pecah kuping aku Neng ndi? Sukamuran kuping iso. Aku ngeturno teko alun-alun, Dep. Iso nek butuh besar iso. Yo. Jane iki sayuk lho, tapi ribuane jane gak entuk wis. Tapi wong-wong gak reken. Wong sing seneng son karo gak senengi seneng sing akeh sing seneng aku. Tapi ger-gere wong wis seneng. Wong wis seneng. Nek gak seneng gak mungkin. صدق وعده ونصر عبده لا إله إلا الله نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون Lali berkatku ora tak gowo pisan kan. Orang Malaysia ya. Malaysia. La